para pamirsa, kados pundi pawartosipun dinten menika. Sekilas warta marang sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Kathah pawartos ingkang aktual, tajem lan pinarcaya. Sampun kamestakaken kagem panjenengan sedaya kaliyan. Kula Juni Amarta. Sun Ketan Kaliwungu, Kabupaten Semarang, nganturaken upacara merti desa. Upacara menika dipun pangerti minangka wujud raos syukur wonten ngarsa dalem Gusti kang murbeng dumadi. Awit sampun paring berkah lan barokah dumateng masyarakat dusun Ketan. Kados pundi pawarta sejangkepipun menika. Jumat Surya kaping 2000 September tahun 2022 masyarakat Dusun Ketan Kecamatan Kaliwungu Kabupaten Semarang ngawartakaken upacara merti desa minangka wujud raos syukur awit bareng keberkah saking Gusti kang murbeng dumadi. Upacara merti desa menika dipun gelar wonten dalanipun kepala desa Dusun Ketan. Upacara merti desa menika dipun gelar saka dangunipun sedinten sawengi. Upacara menika kawiwitan kanthi arakan gunung ingkang isinipun lempeng utawi sekul ingkang dipun dipipihaken lan kasil bumi warga dusun Ketan. Ing dalenipun Bapak kados masyarakat munjaukaken donga sesarengan minangka raos syukur awit sampun dipun diparingi widodo rahayu kalis ing rupeda sadangunipun setunggal taun punika sesampunipun munjaukaken donga sesarengan menika uga gunungan kasebut nuli dipun dumaken dhateng sedaya tamu ingkang rawuh. Mitutur kados dusun Ketan sesanipun kegiatan menika dipun wontenaken tontonan inggih saking siang dumadi dalu. Para warga kanthi guyub lan sengkut anggenipun nderek kegiatan menika kanthi anjanisipun kangge nguri-uri kabudayaan lan tradisi ingkang sampun lupamah saking jaman rumiyin. Mekaten pawartos dinten menika kula Juni Amarta menawi wonten kelebatan nyuwun agunipun pangarsani muga rahayu ingkang sami pinanggih. Matur suwun sugeng dalu.